Betul. Ayo, ayo, ayo. Ais. Ayo, ayo. Awas, awas. Mulai orang lagi. Ayo, ayo mereka kagum tak minta ngapar ingin pintunya. Ayo, ayo.
Bapak Banten, selamat malam. Matur aja. Banjur ngucapir sampeyan dene Ora takak sampe sesuatu barang. Ora anggap pantengan bojo larang. Ojo munamun umuri kaya sok suci. iya jane sesuk mesti dibaleni neh. Penake iki piye? Yen wis mari apa yen wis mati? Mati sih baru mari. Loh, Aku tegas. Ya kok iki ya padha lho karo aku. ya. Rasa uraan. Ambekan dhisik ya Mas-masku. Ya Allah, mbak-mbake yang cantik-cantik. Berarti nuwun sewu iki. Pripun? Lek wis mati lagi mari. Lah ora mari, ora lesuwi. Tobat. Oh ngono. Dadi iki ben bodho wedi tak kandhani ngene ya. Ya, kandalan. Ayo Mas. Wong mendem aja dijak Mas. Lho Mas, yogane mendem kabeh ta. Mboten ngepel titik terus. La ilaha illallah. Yen wis mati kanca kancane sokar kowe mandame
Jaya juga semangat. Asal, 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 asal. Semangat ya Mas. Tidak bisa tak kandani. Yen ngono aku rasuti rasuti rasuti. Waktu aku ngelakoni. Ajang cekak hatiku. Orang wes. Wis tak tutup ning lelakonmu. Alhamdulillah sadar. Arjane bener kandangmu. Ati ayu Oh ya Allah. yen to mendem terus awakmu. Ya kuwi kan Matuke iki padha marep sik. Mas Bedet. Tak butuh iki jamuke ana to. Iki formasinya kok api apa munyer bareng ngono ndak isa to Mas Bedet. Oh, Ya Pak. Allah aku pengen. Ya Allah. Adik-adik. Mana sing sepuh? Mana Heri iki lho. Aja kaya ngono lho Mas. Lah tambah sepuh tambah gurih lho Mas. Anu, lho, tambah sepuh tambah gurih lho. Lah jenenge sapa kambil ya sepet. Lah, kambel ya kan saya tua akeh santene lho Wah, Mas. ora mesti. Mari sepet pangan yo atos. Yo, dadoske. Ayun-ayun. Lho, melu nyer yo Mas Bedet. Yo, halo kami yo. Iya na wes mari najak-najaki kami. Sokar bagi mendemi ditinggalake. Thank you.